Oke hanya rengi kadang pramelati pramusaji atur sugata samaripun katur panjenengan sadaya Bapak Ibu para tamu sumangga pun rahapi kanthi raos ngerti samaripun katur saking amugadi semoga. Jenengan wonten pundi? Ugi katur saking ibu-ibu sinten? Ibu sinten? Oh, ibu-ibu ngersakaken kuburan meh amblek. Napa niku? Lah kijing miring. Nggih, mangke nggih ditenggo nggih ibu-ibu. Nggih, khususon waktu khusus. Nggih, ibu-ibu ingkang katemben masak. Heeh. Nggih. Terus aku mau dingenene, Mas ora ning dapur to ngono. Aku nak sangi tok Bu. Wo le masak. Lah mirip tukang le masak isa. nganggo kompor sing nganggo bluetooth ngono misalnya. Kompor. Ini modern. Ndak apa-apa monggo diaturke. Pun ratos nggih. Siap. Ora bakal atiku ke. Siap, ada. Biasa sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya.